Tresno iki dudu mong dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Gusti paring kasembadan. Ayo gelut baik. Ora percaya karo tresnaku. Ora. Aku ki nek ora kalah karo sing jenenge Tono kuwi. Tenan. Gombian. Dhisik wis tak lamar lho, Dik, Dik. Gombian. Aku dhisik abrakan nggawa ceri kono nggo panter sidane penang sing nggo panter. Kae saiki aku nggawa apa? Trek. Ya, unggah ke sak. Nggawa ter kredit ae gak. Ayo, Mas. Gadan kok kredit adake. Yo. Hey. Bersama Sang Arjuna, kerja bareng Dina Dini dan juga Atta Mobi. Dudenok kandolan ning ati, tegani nyulayani. Janjimu sehidup semati, among ono ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak mengirokan aku lagi. Dudenokan dolane ati, tegane nyulayani. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan cinta kita tak terpisahkan sampai di akhir zaman. Sang Arjuna yo. Nama Production Video Shooting. Oke, okay, sampun dipun tenggo Sri Penganten saking keluarga Penganten Putri Mugi Kantor Bapak Sarmo, Bapak Nardi, Bapak Sarmo, Bapak Suryanto, Bapak Suyoto, Mas Aris, Bapak Sukesno, Bapak Umar Sudi. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Dodenok kandolan mengati, tekane nyulayani.
Tresno iki tutup mongkolanan kabeh mau ambil kok kahanan sentak jaluk amung kesabaran mugi Allah paling kasempatan adem adikku bela kurangayu dan jawabmu itu palsu. Bandung langsung dateng Popo Pangandali Woro matur nuwun.